Kamangka sing wis do dipikir seprono seprene antarane aku rawan kowe wektune kur kare sesuk lire kepiye kiwit wingi nganti awan mau apa sing wis do awake dhewe rencanake alhamdulillah wis lancar. Nah iki keporo pancen wengi iki awake dhewe ya ndedonga marang Kang Kuwasa. Semono uga awake dhewe ya kudu gedhekke atine si anak wedok. Iya apa ora? Iya, Pak Ne. Sajake rak jenengan bingung ki apa sing dibingungan to? Aku ki bingungku ki gur ngene lho. Yen ana nggon pasamuan ngene iki kok kowe ora kaya yen cerewet kur wong loro. Yen kur wong loro kowe iki srewetmu kok ora mekakat bareng ana pasamuan ngene. Ora aku dasare wis ngene iki lho. Dasare ya ngono. Ki ngene nduk. Mboke coba-coba anakmu wedok ditimbali. Iki karepe arek kepiye wong wektune kur kari sesuk. Kene nduk, genduk panik kene nduk, metu nduk. Kene nduk. Aku neng tengah. Ayo, pisan-pisan aku ki. Karepku yo neng tengah. Karepku ngene. Neng kala neng kene akeh kanca-kanca seniman, aku ora kaya ndredegku wengi iki. Aku ki yo ndredeg yo paning. Lah kula nang ndi? Lah yo kae tukang syuting kae yo guyu-guyu. Kajak ngece kaya ngene yo. Ora ngece. Awake dhewe wis apa nuruti sing dadi kekarepane anak wedok. Nanging ngene anggonmu ijab kabul kur kari sesuk-esuk. Kabeh apa sing disiapke wong tuamu sak iso-isone kabeh muga-muga wis kalaksanan. Heeh. Cing lok, cing. Nah, mula kuwi kira-kira apa isih ana sing kurang peralatan sing dinggo sesuk? Coba, kowe matura karo Rama karo ibumu. Iki jenenge ketoprak dadakan yo ngene iki. Bingung karo ngomong. Ndang kaya sing ngomong apa sing tak karepke. Insyaallah. Nek doa rasa Jawa ya, Nduk ya. Saya Bu. Tengah, kembung tengah. Ya tengah, ya wis ora apa-apa, Nduk. Wong jenenge iki bocah jaman saiki ki ora iso Jawa. Nek kowe engko arep nesu aja nesu karo Rama ibumu, nesu karo Mas Teguh loro-lorone. Masalah sing gawe perkara ya kuwi wong loro kuwi. Iki sutradarane. Enggak ada di briefing padahal dari kemarin ya. Tiba-tiba disuruh begini tuh. Aduh. Tapi alhamdulillah, Nduk. Iki didukung disupport karo kanca-kanca kabeh. Apa-apa sing kurang ana sing kanggo sesuk ki sing kurang apa?
Insya Allah kalau buat acaraku besok udah semua lancar, udah semua ada. Amin. Tapi aku mau ada satu permintaan buat Bapak. Waduh, ini permintaannya kok. Lah kok panyuwunmu iki kok kira-kira ora diaturke dhewe kok dadak ditulis ya apa kira-kira? Enggak apa-apa, biar nanti Bapak sendiri yang baca. Oh, yang nulis siapa yang nulis? Yang nulis ini kebetulan dari sutradara. Ya. Saya disuruh bacain, tapi nggak usah baca, nggak bisa soalnya. Jadi tak kasih ke Bapak aja. Oh ya. Ini yang tak minta, udah tinggal ini aja. Sisanya udah oke. Wong tua isone mung usaha. Apa sing tok karepke muga-muga sing kok jaluk kanggo sesuk muga-muga Bapak iso nuruti ya, Nduk. Amin. Heeh, kesempatan insyaallah sesuk iso katurutan apa sing dadi panyuwunmu. Heeh. Muga-muga ngono ya. Heeh, mula donga dinunga, muga-muga anak wedok sesuk lancar. Sedhek gegade ingkang winursita katingal ingkang hamengku kat Gati nembik imbal wacono jemedul datan saronto wonten dayoh ingkang habar papu yang cinondro kadya putra Mataraman. Kula nuwun. Monggo monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika malah sampun tayugi. Monggo monggo kesana. Selamat malam. Sugeng dalu. Eh adikku. Nggih, Pak. Nggih. Basuki ya. Monggo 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 monggo. Aturan lega. Iki didoke sik ya. Doke sik ora. Piye wingi sutradarane? Assalamualaikum adikku Harno. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Waduh. Iki mau aku kledang-kledang kok ning kene ana ramen-ramen ki sejatine napa di? Yo kurang pangapurane, Kang. Aku Kang apa di nang kowe? Yo aku ki rak yo kakangmu. Oh yo wajibe Kang. Oh iya, berarti aku di yo nyang jenengan. Oh kakang iki kakang. Oh iya, Kang. Sampeyan ki tak dapuk dadi adikku kok. Oh iya. Heeh, iki ngene Kang Mas, ya wala-wala kuwato, aja kurang pangapurane. Iki perunanmu sesuk-esuk. Perunanmu Rolfani Putri Harlin, Gendhok Fani. Heeh, Gendhok Fani. Oh, wis ketemu karo jodone. Kramane ngono apa piye? Ketemu jatuh kramane ya bener. Banjur sida besanan karo kae Mas Karman kae apa piye? Lah iya, ayo nang kunciran. Oh, nang kunciran kono. Dadi mantumu sesuk ki putrane Mas Karman kae. Heeh. Iya. Tiwasane arep tak jodhoke karo anakku. Lah, kowe nek ngono kowe kecedhakan wong kowe jenenge. Oh iya, jenenge kowe aku ki jane ya wis sawetara anggonku mangerti, aku wingi rak ketemu karo bapakku to, Pak Pur. Ya. Ya wis jawel aku. Intine kepiye jawelane bae? Jawelane aja lali. Sesuk yen ana dina setu legi tanggale 20 kowe dolan nang Pondok Serut, Gu, anu Sarojati Jati ngono iki. Oh, iya seneng karo wengi iki malah wis do ramen-ramen. Ya kowe mau sajake lagi padha apa kuwi gendu-gendu rasa ya. Nah, gendu-gendu rasa karo anak wedok. Lire ngene. Wis mantep tenan nang gone arep didhaupake. Wis mantep temenanan nanging ngene dulurku. Iki anakku wedok iki sik duwe pamundutan sing aku dhewe urung iso nglaksanani. Lah iki ni bebono ngono apa? Duwe bebono. Mula iki mula ngene ya Kang Mas. Aku kepiye wae duwe sedulur ya mung kowe, aku njaluk tulung apa sing dikarepe karo anakku wedok, aku njaluk tulung saka jroning ati. Muga-muga Kang Mas pokoke aku percaya iso. Apa bebanane iki apa? Bebanane iki apa? Dheweke ora gelem matur ning iki dheweke gawe tulisan kaya ngene iki anakku wedok. Oh, gawe oret-oretan. Gawe oret-oretan. Heeh, iki unine haong-haong. Haong-haong. Heeh, coba. Macane haong-haong. Diwaca, diwaca. Ya.
Bapak, aku sudah mantep dengan Mas calonnya siapa? Tri Raharjo. Mas Tri Raharjo. Tapi aku masih punya kelangenan yang belum Bapak penuhi. Apa kuwi? Berupa kembar mayang Sekar Kalpataru Dewandaru. Kalpataru Dewandaru. Aku ya urung mudeng di. Nah, iki wujude aku ya urung mangerteni kaya apa wahyu judul mau. Nah, sampean dhewe wae urung pirsa apa meneh aku. Ananging ngene aku percaya yen kabeh iki mau tak serahke karo panjenengan. Aku percaya panjenengan iso minangkani apa sing dikarepke anakku wedok. Waduh. Kula apa ora ana liyane to yu ndang? Yu ndang apa ora ana bebono liyane kejabane kuwi mau? Oh, mbok menawa apa kuda sing anyar apa apa jaman biyen urung ana montor. Coba tengok dalem jaran sing rada gedhe kok bebanane rada abot. Coba tekoni. Coba mbok ditakoni kira-kira dileliru apa seliane si Sekar Kalpataru Dewandaru mau. Apa pancen wis mantep iki sing dijaluk? Wis mantep sing kuwi. Oh, wis mantep wis ora iso tekunane. Jalukan liyane. Jagat wasisaning Bathara Yodi. Ya arep kaya ngopo, abuta kaya ngopo. Wengi iki aku tinangisan marang sliramu, aku ya wis mangerteni kaya ngopo to penggaling atimu arep nuruti kekarepan ning anakmu wedok si benduk Fani kae. Ya wis ngene wae. Menungso mono mung diwajibake gegulang ngupadi. Mbok menawa ana sasmita saka dewa kang akarya jagat, aku bisa nyuwunake wahyu jodoh mau Sekar Kalpataru Dewandaru. Aku mau melu iso ndedonga. Ya wis yai, suwang-suwangan aku njaluk pamit tak jajah desa Milangkori. Anggunku bakal ngupadi wahyu jodoh. Donga dinunga Kang Mas, monggo. Amung dongamu kang tak suwun, muga-muga lakune. Amin. Amin. Prasetyaku dite amin. Aku arep bakal bali ning Padhek Laladan Pondok Surut kene yen urung bisa nyuwunake wahyu jodoh Sekar Kalpataru Dewandaru. Ya wis, matur pamit. Nambahi berkah pangestu ya Yayi. Kang Winursito katingal Kiai Saroyo Jati sampun hanampi dawuh ing pangajap samangke mikantuk duta saroyo kinen hangupadi wonten ing pundi wujudipun kang sinebut wahyu judu ananjih ingkang dipun wastani kembang Dewandaru Kalpataru Jayandaru lir kasembadaning sedya Kiai Saroyo Jati kairing cantrik kalih Ki Demang Pairan kali Ki Demang Jabul. Mekaten sagunge pakurmatan hamirsani menika cantrikipun Kyai Saroyo Jati. Sore sore pada bulan
arek nembang malah wis entek. Sore-sore padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene tetembangan, kanca kabeh edho gegojekan. Ki teruske wae. Gethuk asale saka telo, mata ngantuk iku tambane rondo. Sik. Gethuk asale saka telo, mata ngantuk iku tambane rondo. Gethuk asale saka telo, mata ngantuk iku tambane rondo. Iku tambane apa? Tambane rondo wis tak atur iki mau. Tambane rondo dadi dulur-dulur sengit ben ora ngantuk obate rondo. Oh, lha kowe iki belajare karo Komandan Ki Atno. Aja ngono. No, Mas. Aja ngono. Kadung janji, Mas. Ayo karo rondo. Malu melu ayo klaru. Lha piye? Jare mau apa? Malah dibalekne karo rondo. Iki nek di nek diplesete kan upamane. Umpamane? Saire dibalik nganggo jenenge sampean iso ora? Jawul umpamane gitu. Lah yo iso wae to, coba. Heeh. Jawul asli ning Gunung Kidul. Apik ta? Ala jawul mangane sego diwul. Apik tenan. Aja ngono, Mas. Aja ngono. Ya Kang Jawul ora tau ngibul. Tepuk tangan dong, aku selalu jujur kok. Saiki pamane dirubah. Nganggo saire jenengku iso ora? Jenengmu sapa? Pairan. Pairan. Lah yo an wae. Nek mau kan ul, nek kowe an. Umpamane. Ya. Pairan. Senenge numpak jaran. Lho apa to? Apik tenan. Ya paeran jarane mlayu ngetan. Apik iki. Cocok apik tenan. Paeran. Ayo paeran kaya wong edan. Lho, ning pentingan ketemuan. Kan iki. Iki kan gur kaya. Kaya wong edan. Ora edan tenan. Lah kowe pilih edan apa pilih kaya wong edan? Lah iya toh pas toh. Oh malah ngono. Iki sik. Aku tak takon karo sampean. Kowe wingi cerita karo aku. Yang jari arek entuk tanggapan campur sari bayarannya gede-gedean. Enak luar negeri kan? Enak luar negeri. Iya no. Tanggapan aku, apa aku melu lho Kang? Aku melu ya. Campur sari. Tak batal kok kayak. Loh. Kok batal kok mergane iso batal iki nggih? Campur sari tanggapan bayarannya gede. Gede. Kuwi sing nanggap ning jalur gasa. Nang jalur gasa ya padha wae wis tor nyowo. Kono ora 6 bulan mulih saka nang Indonesia. Iyo. Tak tinggal nang kono, ilang. Bojomu dadi rondo mau. Ora. Terus entuk tanggapan meneh gedhe. Tanggapan gedhe. Heeh, oke. Kowe ora melu ora? Melu, aku kudu melu. Nang endi? Eneng Palmerah go cedhak. Bayarane gedhe. Jelas gedhe iki. Kowe gelem? Melu. Kae batal kok. Napa mau batal kayak meneh? Wong nanggap campur sari kayak acarane wong tawuran. Donggo watu karo nggo crurit gelem apa dipotong lehermu. Karo ya kuwi golek perkara meneh. Masa tanggapan campur sari kok gone wong tawuran. Lah terus entuk meneh. Nanggap campur sari ya ora gedhe. Ora gedhe bayarane tapi iso dibagi wong 15. Wong 15 kebagian kabeh. Heeh. Lumayan. Aku iso tuku beras nang malu. Aku melu lho Kang. Heeh. Terus aku melu. Ya kayak batal kok. Apa batal meneh? Kae campur sari acarane wong pegatan. Wong pegatan. Gelem apa? Umpama sliramu sekar kuwi piring gelas nibok kabeh anggone wong pegatan. Oke. Remuk kabeh ape dadi apa? Lah nek saiki ning campur sari sing jelas. Oh iki jelas. Ditampa. Ditampa aku melu. Lah jelas melu. Yo jelas. Iki jelas lho iki. Melu. Jelas. Enek nggone Kang Harno. Oh nek nggone jebakane Harno campur sari. Iki jelas piye Kang? Jelas Surabayaran. Waduh. Engko. Aduh. Sik bayar komandane. Oh, komandane ngono. Iki persiapan. Yo persiapan, makane iki rame. Mas Harno iki arep digawe. Ha iki lampu-lampu kan terang. Terang. Oh. Wis padhang kabeh. Kenapa lampu iki terang? Lho genah. Terang kenapa lampu bisa terang? Heeh. Mergo ana listrik. Ya ora.
Ya teknik kowe melek kuwi, nek kowe merem ya. Lah iya. Saiki bedane antara tiang listrik karo tiang jaler. Ayo kowe. Tiang listrik karo tiang jaler. Ya ngerti aku. Nek tiang listrik ngumadangi. Ngumadangi. Heeh. Dalan kabeh. Lah iya no. Nek tiang jaler. Tiang jaler ki nggo petengi. Lah bojoku. Maksudmu piye? Ki durungoke dulur-dulur. Iya, aku jawab aku ya ngono kuwi. Jawab aku ya kowe mau. Malah sing ora-ora. Lah bener apa ora? Yo ora ngono kuwi. Lah jawabane apa? Bedane ngene. Tiang listrik? Tiang listrik. Heeh. Nek tiang listrik kuwi dicoloke lagek murup. Hidup. Hidup. Jadi nek tiang listrik dicolokke langsung hidup. Nek tiang jaler? Tiang jaler hidup baru dicolokke. Mungkin nek tiang jaler. Iki opo sih? Tiang listrik dicolokke baru hidup. Iki ki arep tiang jaler. Iki ki arep pengantenan sesuk ki. Ha kowe ngerti ora? Bedane sepeda wedok karo penganten wedok. Sepeda wedok karo penganten wedok. Ha pit. Pit wedok, sepeda wedok. Ayo genah mundeng. Pit wedok karo penganten wedok. Pit wedok karo penganten wedok bedane. Heeh. Mundeng aku. Apa? Bedane. Heeh. Ah, pit wedok. Pompa dulu. Heeh, terus? Nggo dhisik. Nek sepeda wedok. Sepeda wedok. Heeh. Dikompa dulu. Heeh. Baru dinaikin. Lah nek penganten wedok, ayo mbuh, wil ana dhewe. Eh, ngene. Aja suwe-suwe. Iki jane nek gur kon nglawak wae daripada dagelane sik saka yojo kae ramean iki. Nyawer dong, nyawer dong. Iya, komandane nyawer. Eh, aku wis tenang no pikirmu. Saiki ngene. Wis intinya wis cukup sampeyan dhisik karena gak mau. Piye, Kang? Gak mau wis ngono. Iki kae awake dhewe iki jogo. Jogo regol karena Mas Harno ki arep duwe gawe mantu. Oh, mantu putrine. Putrine, ngerti ora jodohnya? Lho ya putrine ya genah pengantin sesuk. Jodohne iki pengantin lanang. Putrine Mas Harno jodohne pengantin lanang. Heeh, jodohne iki engko lanang. Iki sing pekoh kowe patu. Ngene tak kandhani. Iki ki awake dhewe aja kesuwen, soale awake dhewe kuwi njogo ditonton wong akeh. Heeh, aja saru. Ora entuk saru. Nek ora kepepet. Nek kepepet saru ya oleh. Iki ki ngomong-ngomong awak dhewe kan nderekke bendarane. Bendarane piyane to? Wingi kok ya ora muncul. Lah biasane dhek iki biasane iki dhek iki rajin lho. Lek jawul. Awak dhewe nganti kepringet kok ya ora. Lah iya, lek jawul. Iya. Lek Basuki sembah tuhun ya padha lelenggan kok sawetara ngono padha gegojekan ning wengi iki apa wis padha rampet anggonmu sampun jek sampun sedaya sampun kelat suwawes aku iya beca panuwunku ya lek ya seliramu sak kloron iso ngrametake penggawean kang bahne marang sliramu. Ya. Nggih, nggih kyaine sedaya pakaryan empun rampung. Makane niku wong lur niku seneng-seneng. Niki bagian jero wis diresiki kabeh. Malah kae mau sisa kucing bareng kok entekke ya. Ora. Cendol tak resiki do mule. Oh iya. Alhamdulillah sampun sedaya wis padha purna. Nggih, niki nggonmu padha ngayahi jejibahan. Nggih, sendika sampun. Iya, nedha nrimo banget aku lek. Nggih. Silamu sak kloron anggonmu padha njogo padhewan kene padha. Nggih. Bekti marang aku muga-muga arep aku ora bisa maringi bebungah marang sliramu. Nggih. Podo pinaringan sehat. Alhamdulillah. Sampeyan niku podo gegojekan diparingi sasmita kok ora podo midhangetke iki kepiye? Ha kula nek pun gegojekan ngaten mboten mikir anggere wis parek jane. Anggere wis parek niku. Kula niki anggere pun ngajak kula guyon nggih ngeten iki. Aku marang wis sasmita. Nggih. Sing mirsani live streaming iki wis antarane 150
Alhamdulillah. Ya bungah to. Karepku mau sampean tak kon nembang tetembangan rumiyin. Ya ora padha gatekke nek diparingi sasmita iki. Kula niku mikir ndoro anu kiyaine. Lah wong kula niku penggalih ki apa? Kula niku wong ganteng ngeten kek didadekke diclorengi ya angel lho tetep ganteng. Saiki kanggo nglipur para-para mbok coba aku tak lerem dhisik tak ngaso sidramu tetembangan aku ki kapang lelagon kae klintong-klintong apa goyang Semarang apa kepiye goyang Semarang joget coba kono tetembangan ayo napa wekdale isih oh isih dawuh banget lek goyang Semarang goyang dhewe dagelan nganti subuh ora apa sing penting iki juragane CSBL juragane wis siap nyangoni awake dhewe pemendane awake dhewe ya wis nggih nika kala wau siang niku wau siang niku ngawontenaken siraman wiwit enjing ngantos magrib wau alhamdulillah sedaya lancar mboten wonten alangan lir. Nanggone sapa? Nanggone sapa sing siraman? Nggone Mas Harno. Oh, nggone Mas Harno. Gye. Coba aku kepengin mireng anggonmu padha gegojekan apa arep klintong-klintong goyang Semarang apa kepengin? Lah nggih monggo. Ayo kowe, kowe iki sing wasis. Oh nggih. Nah, aku mono ora iso jejogitan lek. Ayo dibantu. Aku dibantu Mbak Mila kok. Ayo, ayo. Yo, Mbak Mila. Mbok menawa ana swara tarung. Mbak Mila. Goyang Semarang, monggo. Masuk jejogetan. Sing apik mumpung dipersani sekara live streaming cerah foto pulang nih ngatain lu tingtong tingtong numpak andong ngebel tingtong geraya geraya sae bolong kantong kosong bolong lu aku wis to perkara nggon bolong kuwi ana kemendane sing arep bakal nutupi lek ning nek masalah niku mboten tak dibahas. Kula niku kalih niki. Piye? Nek duit niku bukan yang nomor satu. Lho, kudune nomor nomor pira? Banjur nomor pira nek duit ora nomor siji? Setunggal. Ning nomor satu itu ketuhanan yang Maha Esa. Aku ra yo
dasaring negara Nuswantara tolek Pancasila. Nek duit, nek duit niku kangge kula nggih sik paling penting. Sing paling penting ayo arep kepiye? Nggih, tiyang gesang. Kuwi pancen nggih ora kudu kabeh nganggo duit ning ning ora ana redana ora iya, kabeh ora bisa. Lah yang penting niku sehat. Nah yo kuwi. Sing penting niku sehat tur kathah yatrane. Ra ngono ya Le. Yo kuwi sing disuwun. Lah nggih. Sampeyan teko kene nganggo duit ora kan? Heh? Sampeyan teko kene nganggo duit? Ora, ora. Yo. Napa wonten timbalan? Ngene lho, Le. Aku mau mentas bae sowan ning gone adikku lanang. Nggih. Kang Harno, adikku lanang Harno. Oh, niku ajeng mantu. Badhe mantu. Lah malah sampeyan wis pirsa. Lah kula sing gawe kecendol kok. Lah, iki barang kok. Lah ubo rampe ning nggih pang nggih siraman sampeyan ki kena kinarya jalmotan kena kinira aku rung matur wis ngerti Mas Harno arep digawe la nggih mula kertos sak derenge pinarah la ya iki disengkuyung ki jawul jawul sapa semane Fredrik kula niku asline nggih saking kampung niku Sudiyono Sudiyono terus terus areng-areng kidul kono kenten Jakarta kula niku ganti Jawul Sudiyono tapi panggilan sehari-hari Fredrik sapa Fredrik sinten kuwi mau ra ingon-ingone Pak Giatno Fredrik aja Patrick Patrick iki jeneng kirek kok Fredrik ayo nek krungu ku ngono kuwi ra ya ingon-ingone komendane awake dhewe ya iki mau wigati ning aku sowan ana ing Pondok Serut, yeah. Tinangisan dulurku adikku lanang Harno. Mas Harno. Yeah. Sesuk ki arep nganake palakrama putrine Gunduk Fani. Heeh, ya iki malah bebesanan karo wong manca lek saka kutha Gorokono, Jawa Timur. Oh, wis padha senenge calon besan Kang Harno kuwi saka Jawa Timur. Kowe ngerti Jawa Timur? Ngerti. Jawa Timur di Jawa Barat. Ora kuwi Jawa Barat. Padha wale gegojegan. Lah bunjure anak iki putrine iki ya wis mantep, madhep-mantep sesuk arep didhawuh. Mumpun ketemu jodoh. Wong jenenge jodoh pati rejeki niki mumpun diatur kalih ingkang Allah. Mbok menawa saka kuwasesaning Gusti Kang Mahanasa genduk Fani arep didhawuhake besok ning ana siji kelangenane genduk Fani sing urung iso dipinangkani karo adiku lanang. Mundut. Anu, napa? Mundut Bebono. Oh, mundut Bebono. Bebono ora mundut ya ngersake Bebono. Ngersake. Ngersake Bebono. Tinggi syarat, tinggi syarat kanggo syarat sesuk arep didhawuhake kuwi. Kelangenane iki rada abot, Lek. Lah abot pripun? Lah engko digotong ya. Digotong wong loro. Iki kan maton, Lek. Upamine abot rak kula enten Kang Jaran. Ya iya bebasan mikul bareng. Iya, enteng padha dijunjung abot padha dipikul. Iki ngersake Sekar Kalpataru Adiwondaru ya kembar mayang. Apa sliramu sakloron wis padha pirsa? Napa niku wau? Sekar Kalpataru Diwondaru. Sekar Kalpataru Diwondaru. Lah kula kok piye? Piye kowe wis pirsa kok? Lah gampang niku. Ngendi? Lah awake dhewe iki gur batur aja muni gampang gampang. Lah nek gur napa niku mau kembar mayang. Lah lah apa meneh gur kembar mayang. Lah lah mudeng kembang mayang kaya apa mudeng? Urung, urung. Napa Den? Lah ngendikane selera mau wis pirsa to Lek. Dadi ngeten. Ngeten. Madosi napa kemawon nek mpun kepanggih gampang. Kuwi cah cilik yo iso ora sandadak aku bocah-bocah sing isih ana ing pamulangan kae ngerti apa wae sing digoleki lamun to wis ketekel kuwi gampang iki barang sing angel kedah diupati lah yo bot-bote aku dijalui senjata pitulungan karo adiku Harno abote kaya ngapa bebasan jajah desa Milangkori segoro bakal tak seberangi bebasan to apa kae? Pokoke panase ora nggih liwati. Ibarate gunung gunung dilompati segoro ora bener, ora bener. Iya. Lah ora jelas bebasane. Nggih. Senajan to aduh tak cepaki, cepak tak bali. Iki sing bener. Aduh tak cepaki. Aku mau ya ora ngomong ngono. Aku ora ayo ngono. Aku ora ngomong ngono mak Iwan. Ah, ngomong.
Ya, terus ngene. Terus pripun kyaine? Aku njaluk senjata pitulungan marang sliramu sak kloron. Kae mbok menawa apa sronone anggone awake dibangun nemokake sekar kalpatur di baru. Sadak lawe kloso bonggo lan sak pinggalane kae mbok padha disiapke lek. Sampeyan padha nyiapke aku tak mana kong beri korban yang kawasan kalau-kalau nyapke semedi yang papan kita yang menawa sampai ada bakal ada senjata pitulungan monggo berarti monoso. Maju kayak aku tak rodo yang gini baik aku njaluk tintingannya ya lek moga-moga anggonku mana kong beri korban yang kesang iki nampi pepadang sing ngersani Gusti Kang Maha Kuwasa. Monggo kula rewang-rewangi ya. Rewang-rewangi anggonmu padha menuwun. Lah ya kuwi sadak lawe engko sik. Lah niki aku sing tak perlokke ki mung klasa bangga sadak lawe. Banjur iki apa? Niki gandeng kula beto niki rekoso. Baramban. Iki kersane gampang. Iki kok kan kencenge Mbah Sati barang mbok gawa rene iki mung ora kangelan anggone mengke rene barang penyunggi ngene yo piye mengke nek ngelihten dalan yo isine monggo ya ini monggo aku tak coba manaku mring murganing Gusti Kang Maha Kuwasa yo lek wong loro sak kloron tak suwuni donga pangestumu. Hono kidung rumat saeng wangi tegok ayu luput taeng lara Cina setan datang purun panaluhan tenung tan wandi miwah penggawe Allah gunane wong luput ane atemahan terto maling aradotan hangara mring pak maami tujuh tutupan serno katingal Kiai Saroyo Jati wis maneku hanya nyuwun marang Gusti Kang Murbeng Manon ing pangajap mugia menapa ingkang dipun upadi awet sampun uhoni menapa ingkang dados kersanipun Bapak Suharno Dalasan Mbak Yu Endang Marlina ingkang sak mangke hang upadi wonten pundi to papane ingkang sinebut Wahyu Jodho ugi kang sinebut Kembang Dewa Daru Kalpataru anggenipun manokong hamadosi wujuding Kembang Wahyu Jodho analah sakwonoso jengkar saking anggenipun gegojekan hangupadi wonten pun di papaning kang sinebut Kembar Mayang Wahyu Jodho jagat wasisaning Bathara Pak Lek Sakarune ayo kae mau sakwise aku manengkung mring purbaning Gusti Kang Maha Kuwasa ana sumloroting lejo kang sumlorot ana ing gagono ayo wengi iki bapake dhewe ditutake ana ngendita tibane wahyu kang
ana ing angkasa mau. Suwang-suwangan ayo padha digawa. Monggo kula dherekaken kiyai nisa. Monggo panunggalane kanthi manegung mring purbaning gesang. Ayo Pak Lek padha bebarengan adon lelono ana ing sak tengah. Monggo kula dherekaken kiyai nisa. Padha kangilan umurun jurang minggah ukir padha disediani ya. Ayo. Saking katebian Kiai Saroyo Jati sampun jengkar Hamadosi wonten pundi to mapaning kang sinebut Wahyu Kembang Dewantara Kalpataru mekaten sabdaning ingkang dereng kawet daring lisan kayune purwa sejati pangiro jagat godhong kinarya rumembe aprapoto ngaku lintang saloko langit oong woh suryo lanteng su sirabon lan udan puncak angkasa bumi bengkak pratiwi oyote bayu bojro katingal ngenyo muncar cahyaning nur birah cipta ning nur birah cipta kuwasa ngamapan wonten ing puncak ing aldaka kang sinebut ing padhepokan arga linuwih ing mriku wontenipun cantik ingkang mapan wonten ing mriku jae kait mau esok ganter sajae ono tamu iki. Ah ya tamune sapa kok perenjake beda karo padatan suarane kok leng ganter banget iki. Ah ya kula nuwun monggo monggo pinara monggo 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 pinara kula nuwun monggo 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 Pinara. Kula nggih sampun keparang monggah. Monggo-monggo Pinara. Monggo. Monggo-monggo lenggah kas keca. Monggo-monggo. Lenggah le, lenggah, lenggah, lenggah. Nggih. Ngapun nuwun. Nggih, monggo kisana. Ngapunten. Dika menika pai pundi? Asmo pedan sinten badhe kersa menapa kok keroyo-royo tindak mriki diderekke batur batur
Direktur. Direktur. Iya batur. Direk. Juragan baku. Wow. Kula niku direktur greh. Iya. Dodol grehe asin kabeh. Jongos. Sop. Apa kuwi? Tukang ojek. Ya. Dibelake, Kang. Ngapunten ki sana. Menapa sampun kepareng kula monjo atur. Monggo. Nggih. Nggih. Kala wau panjenengan ndangu dumateng kula. Nggih. Mawi kepareng matur kula pinarengan tetenger Kyai Saroyo Jati. Kyai Saroyo Jati kasinggih. Nyuwun pangapunten Kyai. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Kyai. Dengan Kyai, dengan Kyai. Iki pilih. Jenengan Kyai, ngapunten Kyai, ngapunten Kyai, ngapunten Kyai. Dados punapa? Jenengan Kyai. Monggo katuran lenggah. Monggo monggo. Monggo Kyai. Monggo monggo. Kyai Saroyo Jati. Monggo monggo. Monggo katuran lenggah. Monggo ingkang sekeca monggo monggo. Monggo pinarengan sekeca. Sampun dipun keparangaken kula. Nggih, monggo wonten ing padhepokan iki. Monggo pinarengan sekeca lenggah sekeca. Nggih, matur suwun. Nuwun pangapunten. Amargi boten dados menapa mbok mriku anggenipun lenggah. Nggih, amargi. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Jenengan iki nggih jongos to. Mbok aja ngono ta, Lek. Ya kaya iki kudu jongos, Kang. Tak kira ki sing di omah asli, Kang. Ya mung ya ora beda ora awake dhewe. Ya mung padha. Buri. Ya mung batur. Ngapun sampun ngados mekaten derajat pangkat menika amung sinampiran. Oji. Panjenengan kalian kula menika nggih titah titah sawantah saking resahipun Gusti Kang Mahanasa. Menawi sampun kepareng kula nderek meterang kalian kisana panjenengan menika menawi mboten nglentu. Sapa tole aku kok kaya nate pinanggih. Lah nika kukuh kae apa? Nggih, nika kula nggih kepanggih wingi ngamen enten pas prapatan mriku. Ngapunten Kyai. Nggih. Menika ingkang dipunwastani Pak Depokan Arga Linuwih. Pak Depokan Arga Linuwih. Panjenengan piyambak ingkang ngreksa menika. Mboten. Dah sinten? Mboten komendan. Komendan. Nggih. Kula menika mung gedibal batu tur resik-resik. Lah wong padha pangate, Lek. Ketok. Pangkatmu ki apa? Dina kok pangkatmu kek apa? Sami, kados dene kula aturaken bilih titahe ngreksa padha menika sami. Gitu, kula kalian panjenengan menika jejeringan namung sami. Nggih. Ngapunten Kyai. Kersa panjenengan tindak mriki dipun dirakaken para santri badhe menapa? Badhe kepangge sinten? Monggo. Sepindah menawi kepareng kula wau amung lumaksana enut lakuning ndaru ingkang cumlorot cumondhok wonten ing padhepokan mriki lajeng padhepokan mriki menapa padhepokan ngadi linuwih menapa kala wau padhepokan Arga Linuwih. Arga Linuwih iki gunung ya Lek. Nggih, Arga niku gunung. Heeh. Luweh luweh niku. Unjul. Ayo ngono. Lajeng ingkang ngreksa padhepokan ayo Arga iki luweh. Arga Linuwih menika luweh sinten peparapipun kisana? Ingkang ngreksa menika Ki Wasito Jati. Ki Wasito Jati. Lah nggih niku piyak kiyane. Piye Lek? Nggih niku sing ingkang kagungan. Sing kagungan? Sing kagungan, pokoke ingkang kagungan sing dijangka jenengan niku wau li. Kok sampeyan wis padha apa saja. Kula kok kula ngenten iki akeh akeh priatine. Kula niku nek mangan, nek madang namung sego thok. Terus gek mengke ben ketok apik nggih dikaei rendang limang potong ya Le. Dhuwure ditumpahi nek ngono kuwi ra ya padha wae. Kyai? Nggih. Pamunten. Badhe ngrasakake menapa? Menika wonten mriki menapa Arga menika wonten mawarni-warni. Badhe kersa badhe malih-malih menapa? Kisanak kukuh kula menika Ki Saroyo Jati. Nggih. Kagungan sederek jaler peparingan asma Mas Harno atau Adi Harno utawa Adi Harno. Ngaten nggih, Lek? Nggih. Piyambakipun benjang suruh kaping kalih dosa badhe ndhaupaken yoganipun genduk fani. Nggih. Ngaten Kyai. Bab menika gampil.
ingkang baken. Oh aku ki urung nggih ta pirsa to iya to kan opo to ingkang baken menika dijelaske mawon nggih jenengan wis sing penting apa sampean ngerti apa sing arep tak sedhi apa pokoke wong temenika sampun samapta yes niku kula ngertos kula ngertos niku padha wae heeh kepi TST tahu sama tahu tahu sama tahu niku wong anu ndrimis kok niku nggih iya diparingi mawon ngeten nggih kisane jenenge pis Kang nek ngene iki jenenge pis ngene ngaten nggih kisane kukuh jengkar kula saking wewengkon Pondok Surut menika mundi dawuh bot-botipun kula menika dipun suwuni senjata pitulungan ya Lik. Kinten ngupadi Sekar Kalpataru Dewandaru ingkang kipreng akatah sinebut kembar mayang. Oh. Sampun samapta mrengaten. Mbok bilih kepareng kula badhe matur kalih Kyai Niryin. Menapa kepareng menawi kula saged pinanggih sowan kalian Ki Wasito Jati. Kula matur yen menawi dipun ijini nggih berkah panjenengan. Ajih, monggo. Menawi mboten nggih apa boleh buat? Ajih. Nggih. Monggo. Nggih. Menawi mekaten menawi badhe matur kalian Ki Wasito Jati minangka ingkang hadiringi wonten ing padhepokan Arga Linuwih kala wau. Pun sekajaken badhe marak suwan kiai ini. Saya kan penake ya. Penake. Santai. Kae mau kisana kukuh. Kang arep matur karo bendarane Ki Wasito Jati ngaten. Ayo muga-muga wengi iki awake dhewe nelumu dalan padhang ya. Awake bakal antuk gawe. Wonten tamu Kyai. Lenggah lek, lenggah lek, lenggah lek. Punten menika wonten tamu saking tetebian wonten Ki Saroyo Jati dipun dhirakaken purut antri badhe ngupadi Wahyu Jodo napa kepareng Yai monggo ora kolek kukuh mula kok tak rungokne saka mburi kok suarane rame aku ya ora cubriya ora nglegono kok jebule ana daya. Nggih, Kyai. Ala mulane kok prenjake kok ganter-ganter. Nggih. Ya terus migate ning sedya sapa tamune, Lik? Tamune ingkang kasebat Ki Wa Saroyo Jati. Saking padukuan Tebeh Pondok Serut. Oh. Dipun utus panjenenganipun Dimas Arno kemangaten. Kuwi ingkang baken monggo katuran wan pangandikan supados boten salah tambi Kyai. Nggih. Aku njaluk tulung aku tak matur sik ya Lik ya. Heeh. Muga-muga apa kang dadi sediane tak takon sik marang piyayine. Nggih. Nyuwun pangapunten Ki Sanak. Awit panjenengan tebih pinangkanipun mijil saking pundi ing saperlu sowan sumarah wonten ing sudung kula wigaton sing sedya punapa ing sak mangke tempunipun kraya-raya panjenengan sumarah sowan wonten ing guba kula kalian dipun kancane cantrik kalih cobi Ki Sanak keparang matur kalian kula monggo tuh ninji sak deringipun keparang kula ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk
wonten ngarsane pun Kiai Wasito Jati. Leres kasing Jati. Pun tepangaken kula wingking saking talatah Pondok Serut. Kula pinaringan tetenger Ki Saroyo Jati. Kiai Saroyo Jati. Nggih, kasinggihan Kiai. Mengga sowan kula wonten ing dalu sakmangi wonten ing padhepokan ngandikanipun Pak Lek Kukuh menika padhepokan Arga Linuwih kasinggihan leres sisana. Kala wau sayektos kula punika nambung mundi dawuh saking kadang anem kula. Nggih. Dimas Harno ingkang ing mangke benjang arikang piniji wulan dalasan parsa badhe andhaupaken putrinipun kasinggihan Fani mekaten ingkang badhe kadhaupaken dening Den Mastri ngaten gelek ya mau ngandikane lajeng kadarang-daranging lampah kula bebasan jajah desa Amilangkori sakala wau salebetipun anggen kula adon lelono wonten sulmloroting tejo dumawahipun menika wonten ing laladan mriki lajeng kula nderek pitrang kalian Pak Lek Kukuh ngendikanipun punika pertapan utawi padhepokan Arga Linuwih. Nggih. Hambok bilih ingkang wigatos ing gati anggen kula adon lelana kala wau mundi dawuh saking Dimas Harno kapurih Angupadi Wahyu Judo ingkang winastan Sekar Kalpataru Adiwondaru. Mekaten enggah dados pisuwan kula wigatosing kula wonten ing dalu punika Kyai. Injih nuwun sewu saderengipun nyadong duka. Kisana kelawa peparingan asma sinten? Kula pinaringan tetenger Ki Saroyo Jati. Oh, mekaten. Nuwun sewu Kyai Saroyo Jati. Ndawek anggenipun panjenengan sumarah wonten ing gubo kula. Mbok inggiya kepareng lenggah wonten ing sisih kula mriki monggo-monggo. Nggih, monggo katerang pinarak. Wonten keparengipun. Oh, monggo-monggo kepareng lenggah jejer kalian. Matur sembah nuwun, Pak Lek, aku njaluk tambahing berkah pangestu ya. Aku kadhe dalan monggo-monggo iki antuk gawe anggon awake dhewe bakal ngupadi Sekar Kalpataru Diwondaru. Nggih, monggo-monggo, yesen monggo. Kecara. Mila lenggah wonten nginggil menika prayogi nggih, Lek. Nggih, nek wis ana dhuwur ki lali medene. Nggih, ngaten. Nggih. Nambung menggah pangandikan Kiai Saroyo Jati duke ngene kala wau sampun atur pangandikan. Kasinggihan. Bilih hangupadi wujuding Wahyu Judo. Wahyu Judo. Ingkang sinebut Kembang Dewandaru Kalpataru Jayandaru. Kasinggihan mekaten. Mila saka niku mboten salah anggen panjenengan ngendika bilih sumunar cahya nur kang mapan wonten ing Arga Linuwih menika mboten salah anggen panjenengan atur ngendika kala wau. Kasinggihan leres. Dados panci leres sumandhaipun Wahyu Jodho menika wonten ing padhepokan Arga Linuwih menika Kyai. Leres-leres mboten salah anggen jenengan ngendika. Alhamdulillah. Leres-leres menika. Heeh. Dikabulke. Pitulungan saka ngersaning Jawata Kang Mahanasa. Leres-leres nyatan awake dhewe isa sowan pinanggih kelan Kyai Saroyo Kyai Wasito Jati. Nggih, nggih, nggih. Lajeng wujudipun menika kados pundi? Doeng kala semanten menika pripun? Tulung pripun? Nggih. Kae sing diwestani Sekar Kalpataru Diwondaru ki mbok diaturke ana ing tengah kene lho Lek. Wani piro? Ayo aku ki pira-pira ya wani to Lek angger. Lah ya coba kados pundi nggih Kyai menggah Sekar Kalpataru Diwondaru punika. Injih menika kleresan panggen panjenengan ngendika menika kaleresan sampun cumondhok wonten ing gubuk. Menika kan namung setunggal. Kleresanipun wonten sekawan. Nggih. Ya nggih monggo. Nyuwun tulung to Lek. Nggih, kula wau kula simpen wonten buri. Oh ngaten. Nggih. Gegandhengan panjenengan menika
ngupadi wujuding kembang wahyu jodho ingkang sinebut kembang dewa daru kalpataru joyon daru ingkang minangka serananipun dhawuhipun Ciratmaja. Enjih yektosipun wong kekawan ingkang ageng wonten nginggil ingkang alit wonten ing ngandhap Pak Lik. Enjih ingkang menika wonten ngandhap Lik iki sing iku ana ngisor sing gede iki ana dhuwur mekaten nggih Kyai. Enjih kasinggihan. Nggih ya. Lajeng menahi keparang kula nderek mitrang Kyai. Enjih pripun Kyai Saraya Jati monggo. Kados pundi to larah-larahipun Sekar Kalpataru Adewa Daru menika saged condhok wonten ing padhepokan Argolinu weh Kyai. Duk nalikane jaman sak manten geger kayangan Jonggring Saloka. Rikala jaman sak manten tunipun Sang Jagat Kirinata kepareng nitipaken kang sinebut sinten kemawon sak mangke titah manungsa wonten ing Arcapada ingkang sampun menang inggih menika badhe nilakramakaken wujuding bangun emah-emah sinten kewala saged ngasto utawi beto utawi nyileh wujudnya kembang Dewandaru Kalpataru Joyondaru menika dipun pundhut ananging kisana mangertosa duk nrikala jaman semanten wonten gegering kayangan Jonggring Saloka wonten midodari cacahipun wonten pitu. Midodari cacah Inci. Pitu Kyai. Midodari cacah pitu menika midodari ingkang sampun milih irim-irim probosini lan sapan nunggalanipun awit nugroho ning pangeran kang moho gesang munika sageto hangraket wujudipun inggih menika kang sinebut wahyu judo kembang Dewandaru Kalpataru Joyondaru. Kasinggihan menawi mekaten Sekar Kalpataru Dewandaru sampun cumondhok wonten ing padhepokan Argolinuwih nggih Kyai. Enjih leres ya Kak. Menapa sedaya sedayanipun menika kagungan werdi awit saking Ronipun oyotipun menika mbok kula dipun paringi keterangan ingkang langkung gumathok menggah punapa darunanipun Sekar Kalpataru Adewandaru menika Kyai. Wujudipun kembang Dewandaru Kalpataru Adewandaru menika peparinganipun saking dewa kang murbeng dumadi menika dipun wastani menawi dipun imbakaken wonten ing jaman sak mangke menika sinebut oyote sahadat wite iman godhonge selawat kembange puji-pujian menika ugi dipun wastani menika oyote banyu bojro deleng ing wandira mengko sinebut kayu purwa sejati dipangipun sinebat keblat papat ronipun sinebut pradopa mingga rumbimbe sekalian ingkang sinebut kembang Dewandaru Kalpataru ingkang pungkasan inggih menika kang wis sinebut wahyu nur cahya. Wahyu Nur Cahya. Deres. Wahyu Nur Cahya Lek. Lajeng sedaya-sedaya kelawau menawi jengan diko sampun paring pangunan dikan dumateng jasad kulo. Nggih. Saged kulo boyong woning laladan pondok serut. Lajeng to kados pundi angin kulo saged boyong Sekar Kalpataru Dewandaru ingkang sumondhok woning laladan punika. Menapa panjenengan menika saestu tiyang ingkang pinaringan kanugrahan menapa namung keleres nenggo wahyu jodho menika Kyai? Boten Kyai Sarojati, namung sayektosipun gegandhingan duk rikala jaman semanten awit nugrahaning dewa kula namung dipun titipi kapuri hangreksa wujute kang sinebut wahyu jodho kula wau. Mekaten nggih lajeng menawi wonten keparangipun panjenengan kala ngendika wahyu jodho iku iso digawa utawa dipundhut terus menawi ngagem lelintu-lelintu menapa menawi ngagem kerto aji lajeng kerto ajinipun pinten Kyai? Enjih nuwun sewu Kisanak menika mboten saged dipun aji wujuding redana ananging sedaya kala wau menangka sarananing anggen panjenengan Kyai Saraya Jati
saged hangasto utawi beto wujuding kembang Dewan Daru Kalepataru Joyon Daru menawi saged angaturaken wujudipun leliru. Leliru? Nggih. Wujudipun leliru menika kados pundi? Yektosipun menika mboten sisah namung sadak lawe dilika kalian kloso bongko minangka jangkepipun inggih menika nyaranani dahupin Sri Atmojo Pinanganten. Bejo kemayangan lek bareng matur. Ran ngapunten. Bareng matur Kiai sedaya menika sampun kula cawisaken kalih adi kula. Pancen panjenengan menika piyambak kang linangkung lek. Lah kula ya mung wong papa sudra kang Wulandara nanging siriramu iso mangertani apa kang dadi kekarepan. Lah ketoke wonten kula wong loro niku ketoke miskin ketoke. Padahal ya tenan. Kok ya aja ngono. Iki sampean ya wis padha. Sampun kula siapke. Midhangetke to apa sing dikekarepke minangka lelurune mbok coba di arep. Ha niki. Coba monggo lelurune minangka saranane pun panjenengan saged boyong menika Kyai. Nyuwun pangapunten Kyai. Mbok kula ditepangke jeneng kula kalih jenenge adik kula niku men kondang ngoten kalih kiyaine niku lho. Oh iya, awake dhewe ya njaluk tambahing pangestu marang Ki Wasito Jati. Menawi kepareng kula tepangaken menika sederek kula penderek kula. Menika lek wul. Nggih, kula tak saged dangu kalian niki rewangipun panjenengan utawi niki adik kula niku jenenge Pairan. Menika Lekran. Nggih Lekran. Nek asline Pairan, nek kula niku Jawul. Niku singkatan niku Kiai. Apa? Ja itu keturunan Wul itu Ningratan. Nggih. Ora Ningrat ning Ningratan. Jawul. Nggih. Nun sewu ki sanak anggenipun ngendika kok katingal rodok groyok. Lah. Mbok nuwun sewu kula pengin mireng anggenipun ngendika ki ambak Kang Aspo sinten Pak Cilik? Sing jelas jelas ora bayaran. Nah. Oh, asmane kula niku saking ndi kapa pun kula aturke ya. Saking kampung jeneng kula niku Sudiyono. Nggih. Terus enten Jakarta jenenge Jawul Sudiyono. Oh, ning panggilan sehari-hari Fredrik. Kok panggilan sehari-hari pun ya Fredrik. Fredrik. Oh, anggenipun dangu saben dintenipun. Jawul menika piyayi kelahiran Jawa ning panganane diwul ngoten nggih. Lah. Leres sangat nggih. Sanamung saking menika mboten kelentu, leres sangat. Nggih, menawi kang setunggal menika paparingan tetenger sinten di sana? Nggih, kepareng kawula matur. Kawula saking kampung asli, jujur saking kampung dipun paringi tenger Pairan. Oh nggih ketok nek piyayi kampung niki. Ketok le desa Bangkan ya lek. Sopo le? Pairan. Enggak sapa sing tekon. Oh kiyaine. Wis anggone padha gegojekan usah wetara. Iki awake dhewe kinen sinaraya nebus kembar mayang kala wau. Nggih. Wangsul dumateng asipun Kyai Wasito Jati. Nggih Kyai. Bebono panjenengan arupi sadak lawe lan sak panunggalanipun nggih awis sing Gusti Kang Mahanasa sadak lawe tinangsulan ing lawe weneng werdinipun punapa Kyai tinangsulan walik menang menika wonten klasa bangka sadak lawe lawe menang klasa bangka menika mujudaken bangun ing bebrayan agung linambaran tulus ikhlas kang tumuwuh saking sanubari. Mereka wujudipun inggih anggenipun gadah gegayuhan menungso urip ning alam donya kuwi sederhana utawa prasaja lek wujuding prasaja kuwi ginambaran kalau wujuding klasa bangka lajeng menawi tilam lampus ngemu teges menapa tilam lampus lawe menang wujuding suruh lininting lumah kalawan kurepe menika tunggal rasane tunggal kekarepane nyawiji prasetyane tinang sulan lawe menang kang wujuding tali penang kang wujuding seto gegambaran yang menungso urip ning alam dunya nek wis jinatu kromo resmi miturut satatanan yang agomo karo satatanan yang negoro oleh bangun bebraya kumpul nyawiji orang yang pambengan sawiji mekaten kasinggian saat jengipun
kuro ugin derek piterang. Sarehning kembar mayang punika kedah kula wangsulaken. Nggih. Lajeng nderek piterang anggen kula mangsulaken menika wonten ing tlatah pundi? Kiai saraya jati ingkang sanget kula hormati. Duk nalika jaman semanten ingkang tuk sasmitaning dewa kang ngakarya jagat. Kula mikantuk saswita sinten kewala saged angasta menawi sampun sedaya kala wau dipun saranani ananging sak paripurnanipun dipun agem kanggo jangkeping dhawuhipun Sirat Maja kedah dipun kunduraken sana. Nah punika kunduraken menika mapanipun wonten pundi Kyai? Mugi andadosna ing kawuningan wujuding kembar mayang kembang diwendaru kalpataru sak paripurnanipun dipun minangka sarana dipun bucal wonten ing papat kiblat minangka sarananing anggenipun golek pangupa jiwa ngalor ngidul ngetan ngulon sak lumahing bumi sak kurping langit sineksinan papat kiblat oleh anugraha rejeki sing akeh lan barokah ing tundone iso tindak Mekah al mukarromah. Amin. Menawi tetelo mekaten Kyai Saroyo Jati, Kyai Wasito Jati. Sarana lelirunting Sekar Moncowarno nggih badhe kula aturaken sak punika. Parandering samangke ngangka sekawan kula kedah mangsulaken ambuk bilih sampun paripurna anggen kula nindakaken jejiban luhur Dimas Harno ndhawuhaken putra pinanganten sarimbit mekaten. Kyai Saraya Jati ingkang pantes Herbudi Bawalaksana. Saderengipun wahyu jodho menika kula kaaturaken lumantar panjenengan. Sakmangke dipun aturaken dumateng sederek ingkang peparingan tetenger Bapak Suharno kalian Mbak Endang Marlina menika kula aturaken ning pangajaping sedya kula badhe haneteki. Sangat ing panampi kula Kyai Wasito Jati, bebasan kula sampun anggen kula adon lelono sampun antuk damel lajeng ambuk bilih sak mangke dumugi titiwan sinipun badhe kula boyong langing panjenengan ngendika bilih badhe panjenengan tetekil langung umin kasinggihan Kyai Saraya Jati monggo nyemanggaaken anggenipun panjenengan badhe neteki Kyai. Nyun idin palilah Kyai Saraya Jati. Lek kukuh, lek pairan karo lek jawul melu memuja mring panguwasaning jagat. Muga-muga apa kang dadi prasetyaning dadi pangidam-idamaning Bapak Suharno karo Mbak Endang sesuk temekaning titiwancine hanetepe jejering wong tuwa mimaha putra Amahargya Siwi. Pangajaping sedya duk nalikaning wali matul urus nganti paripurnaning gati. Muga-muga Gusti kang akarya jagat tansah madang ana lancar ana apa kang dadi cita-citane. Keparne aku areng netepi lumantar dandang gula ya Lik ya. Pelok delalah aku ki mau bengi nek sajroning turu aku ki dikeki catetan saka dewa. Wah. Niki Kyai Wasito Jati menika tuhu piyanto ngewegik kawegike panipun linangkung mila anggenya Nendro kewala sakit pinaringan catatan saking para dewa. Iya menika kasih para dewa ya. Sajroning aku turu tur tapane kuwi tumiblok wujuding tulisan. Lho, aku kaget lek karo Kyai Saraya Jati tak waca tak waspadake lho iki kok dandang gula. Aku sajroning ati ya kaget aku to. Dandang gula. Niku sik nulis kula kok. Nggih. Nggih, tak tetekane muga-muga ledha ing karya apa kang dadi minangka sarananing Kyai Saraya Jati. Yo Kang yo dimirengke dandang gulu. Dandang gulu. Ratri iki kinayoman margi teguh ayu kali sing sangsaya entuk lebu rubedane
nomo wit kalpatarumi wate wondaru yakti antuk karsaning dewa salugu kagadhung ratu miwah kang akrama ing ayoman mitodoro mitodari andher mring bam wono sak pupuh meneh ya lek anu Kyai Sarya Jati nyemanggaaken Kyai Wasito Jati kembar mayang iku wis ngarani kembar padha mayang iku sekar mayang iku sekar ananging sekaring jambe rinaket adiluhung datyo pepinginan reki man enten istri lan priyo amre guyub rukun pinarcaya sang yang sukmo pinaringan mumungan jalulan istri satemah bakyo mol yo Kyai Sarya Jati kasinggihan wujuding kembang Dewandaru kalpataru Jayandaru aku semenai jopo montro pangajaping sedia daya-daya apa kang dadi prasetyane minangka sarononing utawi utusane Duta Saraya saking Bapak Suharno karo Bapak Ibu Endang Marlina muga-muga daya-daya pangaribawaning saka dewa kembar mayong enggal boyongen kudu tak kancani piyai-piyai ingkang sak mangke nderekaken wujuding kembang Dewandaru kalpataru sakabeng ubaya iku sarane derekno aturno marang ingkang Hamengku Gati muga-muga apa kang dadi pangidam-idamane sesuk kanggo anake calon pengantin Nirbaya Nirwikara wilujeng nir ing Sambikala Teguh Rahayu Wiyono nggih Kyai Sarya Jati Wasito Jati nah sampun wonten lilaning penggalih kula badhe yun pamit medal pasilan ing samangke wahyu jodho sekal kapatur adi wondaru kipareng akata kembar mayang badhe kula aturaken kadang sinerwati kula Dimas Sarno yun tabaing berkah pangestu mugi-mugi sak penger kula saking padhepokan Argolinwe Kyai Wasito Jati tansah pinenengan teguh yun samat sowang-sowangan mugiyo jengkar kula saking pertapan Ngargolinuwih punika dumugi pondok Surutatan wonten pambengan setunggal punapa. Monggo-monggo Kyai enggal-enggal monggo dipun asta kadherekaken wonten nggih. Ayo Pak Lek, banjur diboyong aja keri monggo. Pak Lek monggo ya njaluk tulung diderekke Pale Pairan karo Lek Jawul anggone ngasta sekal kapataru Adiwandaru. Monggo.
kok sik dislik. Ayuh manekung mring pobrane gesang. Muga-muga anggone awake dhewe bali ana ing daleme Dimas Harno ora ana bubuyeng marga. Selamat kang tanpa pamrih. Sugeng kan tanpa pepambeng. Ayo Pak Lik derekno. Katingal sampun ardo karya kisah. Rodo wengi moga-moga awake dhek kang bakal sowan ana ing daleme Dimas Harno ora ana pambengan ing marga para leluhur tansah ayo alon tutno sinega kadhing kang winursita katingal Kyai Saraya Jati ingkang minangka Cundaka Sulih Salira Hangepadi wujuding wahyu judha katingal sampun tumuju wonten ing wismanipun Bapak Suharno kalian Ibu Endang larap-larap kerap saking katebian anggenipun Mas Saraya Jati badhe tumuju wonten hanapa wujud kasumanggaaken. Telangen ning kalang yuara gelar panda moncor alon tinon ler kakon aja kurang-kurang pengati-atimu anggonmu asta wujuding sekar kapataru dewa ndaru maulih alon iki bebon awake dhewe sedekah kula nuwun monggo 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 eling dayoh eling dayoh eling dayoh wah Mas karo Mbak Yu sing sayane aku kan padha sowan monggo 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 lah hey Adi Mas Harno iya kakangku usawetara anggonku adon lono jejah desa Amilangkori ngupadi apa bebanane putrimu iya terus kepiye kasile kepiye iya manakung mering purgani Gusti Kang Mahanasa ngunjukke rasa syukur apa kang tak bapake entuk gawe Dimas entuk gawe entuk syukur alhamdulillah kene lek welek man lek men padha mlebu rene diaturke sekal kapataru dewa ndaru mau kok isih ana pungkuran wae alon-alon kene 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 gendong gendong wani gendong wani diaturke karo ayo nduk kene nduk Dimas Harno sekar kalmataru dewa ndaru mau cacai ono papan genduk Fani mbok ditimbali rene yo kene kene nduk judo wis ono ing papan kene nah, bejo kemayangan yo Dimas senajan to anggonku adon lono bebasan kudu lumangsono lelaku ananging apa kang kok sedya kesempatan aku arep nyuwun pirsa karo gendukmu Fani nggih genduk Fani apa ya iki kang inaranan wahyu jodoh sekal kapataru dewa ndaru mau genduk aku yo. Jawab bahasa Indonesia ya Pak De. Ya wis ora apa-apa nganggo bahasa Indonesia ora apa-apa. Ndang gek matur karo Pak De. Apa bener iki? Iki apa sing mbok karepke kelangenanmu wahyu jodoh mau gendhuk wani? Bener Pak De. Bener iki. Bener. Iki sing mbok karepke syarat sing kanggo sesuk
anggonmu anglakoni ijab kabul. Betul. Gur kari kekurangane iki apa sing mbok karepke? Ya. Syukur alhamdulillah. Apa sing dikarepke anakku itu? Aku mau ngarep paweng pepeling marang ponakanku Genduk Wani ya Dimas. Ya. Muga-muga anggone arep mangun baleneng wis mengko. Mergo ya wong mangun omah-omah kuwi ora gampang. Sing maune siji dadi loro, sing lawange loro dadi siji. Sakuse didhawuhake muga-muga putrimu dadi warga kang sakinah mawadah warohmah. Amin. Setya bekti marang guru lakine. Amin. Namo Yayayi. Banjur iki sesuk minangka serananing ijab lan kabul uga minangka serananing panggiing putrimu muga-muga siramu lan keluarga tansah pinaringan sehat wal afiat ora ana pambengan sawiji apa yadi. Amin. Panuwunku muga-muga wiwit dina iki nganti paripurna anggonmu arep duwe gawe purna wadya lan musonane siramu tansah pinerengan teguh yuwono slamet. Tak pasrahake sekar kalpataru adiwondaru marang siramu. Ayo aku mung iso ngaturke panuwun Kang Mas. Ini san jenengan wis iso apa nuruti sing dadi kekarepane anakku wedok. Mula kuwi mau padha Dimas padha-padha. Nggih. Matur sembah nuwun sepindah malih aku matur nuwun Kang Mas matur sembah nuwun. Yu Endang yo iki wujude kembar mayang wis tak aturke putramu putrimu yo padha nglenggono senenge. Muga-muga putrimu sesuk dadi keluarga kang sakinah mawadah lan marohmah pitenengan momongan yen to engko mijil kakung dadi putra kang soleh, nek putri ya dadi putri sing salehah. Muga-muga adikku Hanon tetep lestari sing dadi MC. Amin. Momong cucu ya. Sowang-sowangan nggih. Njaluk pamit aku arep bali ana ing papan dunungku Pakujaya Dimas. Muga-muga siramu tansah pinengan sinuyudan sinugraha saka ngersani Gusti Kang Maha Nasa. Konjo atur wonten ngarsanipun dumateng para sutresnaning budaya ingkang sanget adiluhung. Dumateng para ingkang kepareng nyawiji wonten ing pawiwahanipun Bapa Suharno ingkang sanget kawula hormati. Ugi konjo wonten ngarsanipun wikuning seni danyanging seni para sarjana sujana ning seni. Khususipun ingkang hamapan wonten ing dalu puniku ugi ingkang mapan wonten ing pundi kemawon. Hamba bilih anggen kawula ngaturaken pasugatan wujudipun panebusing kembar mayang Dewa Daru Kalpataru. Pangadhape sedaya kula kiyambak nglegono ingkang hambaratitisaken pasugatan ing dalu punika. Hamba bilih wonten kaladuk ing atur tumindak para kanca-kanca. Mas Harno ingkang hameku gati kalian Mbak Endang nglegono kathah. Ing pangajab Joyo Joyo Wijayanti anggenipun lelumban wonten sakmadyaning bebrayan agung calon Sriatmaja Pinanganten ingkang binjang enjang badhe hambangun bebrayan agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Sepindah kagem sak lawas-lawasipun ngaturaken panuwun dumateng para kadang-kadang cerah putu di jantung Mas Dwi kalian para kanca ugi para kadang-kadang saking SH rayon prigi kalian rayon Cilodok Karang Tengah lan sak kuwa tengenipun ingkang sampun astu donga pangestu ugi sound system ingkang sangat jumlegur menika kagunganipun Bapa Sunan utawi Mbah Sunan ngaturaken matur sembah nuwun para kadang-kadang ingkang sampun nyawiji lemah garing lemah teles awit saking nugraha saking Gusti ingkang ngakarya jagat mugia peparinganipun pahala dumateng panjenengan sedaya kula kiyambak teguh wiyana SKR
putune Mbah Sorjo anake Pak Karso Rakiman kaliyan Om Teguh Jogja Mbak ugi Teguh CRTS kalian tahu sekolah njih kalian Mas Jawul Mas Pahiran kalian Mas Kuku ngaturaken sembah nuwun mawantu-wantu matur sembah nuwun cekak semanten hadanallahu wa iyyakum ajmain usikum banafsi bi taqwallah jaya jaya wijaya assalamualaikum warahmatullahi rahayu kang sami pinanggih nuwun tepuk tangan Bapak Ibu sekalian kagem Mas Harno kalian garwo.